Tradisi Ngadran atau Bersih Desa di Pacekulon, Nganjuk, Jawa Timur tetap dilestarikan hingga kini. Bersih Desa diharapkan membawa berkah dan keselamatan bagi seluruh warga. Kami hadirkan dalam bahasa daerah. Wonten Desa Pacekulon, Kecamatan Pace, Kabupaten Nganjuk. Saben taun wonten wulan suro dipengeti dinten perayaan Ngadran ingkang dipanggenaken wonten pesarean Sentono Kaca. Wonten panggenan menika wonten makamipun Tumenggung Herosroyo ingkang dikenal Sekti Mandraguna. Warga Pacekulon kanthi sumringah nggih tindak pesarean beto sekolah berkat kalian ambengan ingkang dikempalaken dados setunggal. Samantune sekolah berkat melempak, sedaya perangkat desa kalian BPD ingkang damel ageman adat Jawa kanthi lenggah sila metekel ndonga sareng-sareng kalian masyarakat desa. Miturut Danuji, Kades Pacekulon wonten perayaan Ngadran taun niki kanthi sederhana. Boten wonten acara hiburan amargi kahananipun taksih pageblok COVID-19. Wonten pungkasan acara sakmantunipun sekul berkatipun didongani sareng-sareng. Warga Pacekulon rebutan sekul berkat kalian ambengan amargi dipercatos saged angsal berkah. Wonten dinten biasanipun pesarian Tumenggung Herosroyo kathah masyarakat ingkang tindak mriku ndonga kalian nyuwun berkah dhateng Tumenggung ingkang dikenal tiang ingkang ngrintis cikal bakalipun Desa Pacekulon menika. Ahmad Syarwani, CTV.